senajan pedoting tresno kaya pecating nyawa loro seseking dodo petengkahanan donya butuh kuating ati senajan angel nambani pasrah takdire Gusti kudu dilakoni jembaring donya ora mung jembar kloso tresno ora mung siji ana jroning ati kabeh bakal tak turuti yen pengen dadi mantanku ra usah pamer kendaan ana Facebookmu yen wis dadi randaku ibarat kowe sisaku ra bakal tak baleni wis ra sudi senajan angel nambani pasrah takdire Gusti kudu dilakoni jembaring donya ora mung jembar kloso tresno ora mung siji ana jroning ati kabeh bakal tak turuti yen pengen dadi mantanku ra usah pamer kendaan ono Facebookmu yen wis dadi randaku ibarat kowe sisaku ora bakal tak baleni wis ra sudi